rayaning ati tansah kumendeleng netra renoso karoso rasane terus batin. Oh iya Mas, karo jalan-jalan ya Mas. Aku derawan ngomong kepengin ketemu karo slirane kagungan karso Pak Maryono. Oh iya, nyaket manten kekalih ya Mas. Alah bagus mantene kagungan putri kok ayu. Kerja luar biasa. Ngeten iki. Kaya aku karo kowe. Mosli ramu sekar melati aku kumbang idam sari mosli ramu margi waok pun kakak bakal liwati jagat raya kali ngono wukir lan samudra ora ilang memanise aduh mantep lho Mas ketoke koncoku ngaji ning kono yo akeh alhamdulillah iya Eh. sampean ra percaya tak yasinke apa piye masa aku yo kaya mati ya mati yasin nyaket temanten kekalih nyaket temanten iki kok mung mesam-mesem ae jan tenan kok Mas mangke ngersake lagu apa sampean monggo matur mawon napa mawon kersa apa wae gelem ngono Mas sing jenengan senengi anu ning Mbak Mila ki apa nih waduh oh
Sing disenengi saka Mbak Milu ki apane? Ngomong jujur karo aku, Ndang. Napa? Nini. Oh jenenge Milu kok Nini. Oh. Minta lagu apa nanti? Ya. Apa mbok menawa mbiyen pas pacaran ki duwe kenangan lagu apa? Ngono lho. Lantet to. Kok dadak isin ki lho kaya karo sapa karo Mbok Dene barang kok. Ndang. Ayo. Ora ngerti lagu. Aku takon karo Mbak nganten oleh ora? Monggo Kang. Mbak Milu, jenengan karo Mas Dika ki sing mbok senengi nggon ngendi? Are. Mbak Saurono, rahasia Pak De, kok tak WA ngono. Ayo kok dalem. Sing nyauri para tamu lho ya. Ya. Nalikane rangga atiku ngalamen sira wong bagus nganti ora bakal lali lakae lintange mlaku. Matur keman nuwun. Mbak dikasih. Selamat Mas nganten. Oke. Ya. Ya. Hah? Hah? Gawe kumon tekon sarta rukun akeh kayun dadi srana iku datang jemput kawiji ing panemu condonge kalaku.
tresno Jambi
Wektu iki bar panen. Pak Lurah nggih bar panen. Nggih. Oh, genah nek kuwi. Lho. Napa mboten gadah, Pak? Mosok sithik-sithik ora duwe lho, Pak, jenengan ki. Oh, malah duwene malah mbok enom, Barata. Elak. Mangga dilajen. Nggih. Suara suling memandang suarane Timun segarane bangun negarane ngono ya ngono Dahana seno Pak Lurah Sepuh sawai jembar-jembar bar panen. Heeh. Nah, nggih. Lah kuwi terus eling karo Gusti Kang Maha Kawasa gedhe sedakoe. Oh iya. Loman. Nek wis genah. Seneng tetulung. Nggih. Seneng sabiyantu. Kaya awake iki perlu dibantu. Sampean. Iya. Iyalah, lho mesakne. Urip mulih menteri-menteri ya, Mas. Kepati amar Malam minggu dosa pancen arep mampir nggone nggih. kadangku sepuh Pak Trimargono. Pundi? Arep pengen nyinau dadi pambiwara. Oh, ngaten. Ya. Ya. Heeh, sampean Apik. ben dadi pambiwara sing apik ya, Mas Ya ya. sing apik, ya ora kondang nih sepenting laris. Laris, heeh. Pinapsa Tuli kepenak unine. Putus gegar rojo. Bagus terprasaja ora neko-neko. tanah ing siang Ampun kalih Pak, nggih. Luwung nganggur 3 4 5 mboten napa. Alah, gayamu Tapi ki lho. piye? Siji ora mbok openi kok arep 5. Eh, Napa Pak? Napa? Ayah. Bibar menika gubuk asmara. Lah Pak ngeten Wis niku nggih apa, sak kok? ikhlase kok. Lah ngantos dikareti saking tebele ya Mas Lah, ora Pak iso panen dilipet. raya. Alah kok akeh men Pak jenengan lho yo marah-marahi kancane. Tur nuwun yo Pak yo jane rasah nganggo ngene iki yo. Heeh. Piye Pak? Awet kemayu. Ah nggih. Nggih ngoten iki yo Pak. Pak Bayan rasah. Dadakan ya.
laporan Pak Mariono riyen nggih. Pak Mariono, niki lagune pun meh rampung lho Pak Mariono. Oh ya. Anu sinome pun meh rampung niki Pak Mariono laporan to ya. Ya, leres. Laporan. Alah nembe dahar anggap mawon ten daleme piyambak Pak Santet. Lah iya pancen iki daleme dhewe. Tanduk Pak Mariono. Tanduk. Nggih. Nggih. Nika sinomipun pun dungkap rampung. Nggih. Anu niki kula tutup nggih Pak nggih. Niki kula tutup nggih sinome nggih. Oh nggih, mangke tanduk kok Mas tanduk. Oh nggih. Nano. Bre. Sing padha brenaten aja mesuk-mesuk. Aja mepet-mepet. Nah, opo neh iki? Nah, dia ojo Resa Suwuk ke Mas sama monggo Mbak Lurasku sugeng letegan sugeng nyarsakake para tamu aku kelingan kubuk kae biyen kanggo neng cagak gabak tulisan warna abang tondo kasih sayang ayo Yayi senenge gubuk asmara biyen kae tak gandeng tresno tanpa bental tanpa klosa kubuk kae nyimpen bati wiwit biyen ora bakal lali kubuk kae kebak crita wayah bengi nganti Katrina catetan sajroning ati datan lentur saya merati aku kowe dadi karawa
Mbak Riri. Ini. Ah. Karo Ratu Ibu Hasan ayo. Esuk awan neng omah wis ora kerasan. Galoyoran anggoleki sing tak sayang. Mobeng meter anggonku goleki ora krasa esuk awan dadi bengi.
sing nyokek iki umure 50 ke atas. Oh iya. Ini cek ganteng-ganteng kok. Awet nom ganteng-ganteng. Iya. Ayo. Gonta-ganti Masih. kurang pasti yen dadi sejati Ayo. ana desa ayu dhewe emane dadi randane tardilas ayo Mbak Sulama
amung sira kang iso nambani ngantos bingung Pak De, mriki wonten penontonnya, mriki wonten. ayo rasa bingung guys yo ngene iki nek demene Tardi Laras kuwi penggemare teko kek Nggih. Full pokoke. Aja sembilan banget bagus teko, Mbak Santi teko. Nah, ya. Artisnya Artis Sragen. selebritis Tardi Laras kuwi lho. Yo. Aja sekolah semangat juga hadir para saudara. Ayo yuk. Luar biasa berarti pada joget mania. Jroning ati aku tresno apa sliramu ora krasa yen kangenku
mantap. Oh. Ya. Moga Ibu Murni dan keluarga tetap semangat. Ayo, sekali lagi Ibu Kardilaras. Ayo, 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 otot. Semangat ya. Ayo, ayo. Semangat Ibu, gimana itu kita nih? Ireng manis, yo. Ngajak romah ini. Sek. Aja lali do ambekan lho ya. Ayo. Ambekan lho ya. Ayo nganggo. Oke. Jalaran kepisahan dipaksa. Ayo Bu, semangat.
apa kae sajake nate tebongan atiku sing karen ada daku iki